Den prayitna heng pamilih ira kula nyuwun sewu nggih Pak, nyuwun sewu nggih Pak. Apa? Kula niki sing napa nggih sing nyenengi kula niku kathah lho Pak asline. Estu. Sing sepuh enten. Sing enom nggih enten. Sing cilik nggih wonten. Lansia nggih wonten. Lansia. Nggih Pak, saestu Pak kula badhe kula mawon, Bu. Kak Jenengan nggih sempat anu ngalami ngoten niku riyen. Nggih, nggih namung setunggal jengil ngoten sidene. Jengil. Iya. lamun arasa Den prayitna heng pamilih ira aja waton wadon aja milik wong ayu kaping pindho milik wong ping telu pangkat derajat iku bisa Layak bareng udan iki mau langsung terang.
sebabe ditunggoni karo dulurku lanang iki. Ah, jan. Waduh nyembah ya. Keneng sambang sarawungan kapi lot breng Wicara kang yo wicara kang manis manis nonano marmane den prayetna Apa jenang kula genduk Umi Afifah coba kaya apa? Ya lho. Yo. Linting iki.
Sapa wong ayu? Bahagia men. Nggih. Aku iso entuk hiburan to bengi iki. Pripun to, Pak? Lah iki lho, Mes wi lho. Mes Wani Piyai niki kena nggih sinau kena nggih ngaji lho, Pak. Niki mbok menawa meniki pralampita saking jagat. Supaya napa warga masyarakat nglestarekake karo budaya. Ing ngatasé Miswan wae gelem joget tresna karo budaya. Lek jenengan kabeh ra tresna karo budaya tegese kalah karo Miswan. Oh. Wah, baru dilem guyang-guyu. Wah. Aya. Hah? Lanjut. Iki kaya sing nanggap ae kowe iki. Sing kaya sing digitanke lonjat lanjut. Ayo, ya beres-beres man. Ayo. Tak omong iki lek duwe pacar to? Dereng. Moh. Sing arep jodohne kowe karo Miswan iki sapa? Awi gur takon. Kowe lek duwe pacar to? Dereng. Ora kudu karo Miswan. Ning golek sing modele ngono kuwi. Mah. Genah aman kowe ora bakal cemburu kowe. Ampun, Pak. Kula nyuwun sewu nggih, Pak. Nyuwun sewu nggih, Pak. Apa? Kula niki sing napa nggih sing nyenengi kula niku kathah lho, Pak asline. Oh iya. Saestu, Pak. Saestu. Sing sepuh enten. Sing enom nggih enten. Sing cilik nggih wonten. Lansia nggih wonten. Lansia. Nggih, Pak. Saestu, Pak. Kula badhe kula mawon, Bu. Ning ngene, ya kudu pinter milah karo milih. Nggih. Dadi lek golek pacar aja mung waton ganteng, aja mung waton sugih. Pedaya apa duwe pacar ganteng yen nglarani ati. Pedaya apa golek pacar sugih yen ning ati marai ringkih ya ta. Nggih. Mula kang mangkono golek sing priya sing setia lahir batin yaitu Miswan. Lek ra gelem tak oleh niwinong lho kok malahan. Ikhlas kula malahan. Ikhlas ya tenan iki jos iki. Iki mesti dawa lho umure. Lah ra mikir apa-apa kok dhek karepe mangan karepe ora karepe. Ayo wis kuwi los kuwi pokoke. Pangine ra keri. Ayo, so dibebasne kuwi iso ning akhirat kuwi. Wis milih dhewe arep neraka apa swarga, Mis, ngono. Dhewe unu-unu ngono kuwi. Ning neraka sik mergo arep golek geni nggih ngerokok. Ayo terus ning swarga. Ning panjang yuswa Miswan yo. Ya nduk, ajekno Bumi Miswanto. Ngoten lho, Pak.
Umi Afifah, ya Umi Afifah ya. Ayo. Ampun ngoten, Pak. Ora. Ampun. Heeh, ya. Wes cukup. Timbang larani lho, ya. Kan jenis cinta wong pacarane butuhe lak seneng, tentrem. Ya. Lek ora iso gawe tentrem karo ayem lah ya lu ngono kuwi ae. Wis. Bagus, Ampun, Pak. Jenengan napa kersa sakniki lho jan bayangne kula niku putranipun jenengan. Terus Jenengan napa kersa nek Nyapa? putrane kalih Miswan? loh, aku ki dali wali nikahmu karo Miswan gelem. Malah engko apa kabeh tak cukupi wis to. Wayangan engko dalange ndurin. Nah ya. Jauh man lho Miswan. Pun, Pak. Ya ora umur. Rina wengi dadi ati. Ayo wis. Ayo wis. Terpun. Sudah medun ora? Sido. Ayo, coba ya apa? Ya coba berdiri pelan-pelan, ayo. Nah, iki Kyai loro iki jan piyai peng-pengan kabeh kok iki ora. Kyai ketrima nih ya pinter tenan, ayo. Wong Mbak Elisa kenapa kok bisa sukses? Mergo pancen pinter. Panjenengane iki meneliti dan mengukur nyawang kahanan masyarakat saiki piye. Dheweke iki pancen jenius ngene. Mergo pancen cita-citane ora dadi sinden, ora dadi dalang, ora pengen dadi guru to apa, pengen dadi peneliti. Ayo. Iki bukan sih arep meneliti ya. Ayo. Arep meneliti iki fenomena saiki kok kaya ngene dalang saiki ora ganteng tek ora payu sebabe apa. Ayo. Kuwi tenan. Heeh, mula aku tak rewangi skincare mergo kuwi. Men ora saya tuwek ngono lho. Mergo saiki jaman saiki beda karo mbiyen lho. Lah mbiyene teknologi ora canggih kaya saiki. Irane Pak Anom kaya Pak Mantep eksis sepanjang zaman. Lah saiki teknologi kabeh wong iso nonton wayang endi wae kok. Iso uga maune laris pet bongko iso ora nek sing nanggap. Mergo dayane kuwi perkembangan teknologi sing lagi pertama jwedul sing apa iki ibarate wong lunga sangune iki rong akeh ngerti-ngerti viral ki iso. Jaman saiki kudu ngono, hati-hati to. Ha iya, wis pokoke aman, mili karo lakune banyu. Heeh ngono. Ayo, Mbak, berdua. Jumeneng, Pak. Ya jumeneng no. Oke. Ora nggih, ngono kuwi. Siap. Ibu, jumeneng saring kula mboten napa-napa nggih, Bu. Ya aja ibu ngono to, Mbak Yu. Kok Mbak Yu? Saya tuh menghormati beliau sebagai ibu karena ya udah lama sekali wong saya masih kecil 17 tahun, 18 tahun itu yang saya tonton ya Bu Kesi ini bersama Pak Purbo waktu itu. Oh iya, ora tau nonton aku berarti ya, Pak. Ya bar kuwi lagi Pak Cahyo, Bu Kesi dulu lagi Pak Cahyo. Kan eksis Bu Kesi dulu kayaknya ya. Iya, aku pancen gandol jari Ibu Kesi kuwi kok ora. Sampeyan pertama nonton aku kapan? Itu waktu masuk di Pedalangan 2011 nonton yang itu Abimanyu Ranjab itu. Tapi yang sebelum itu udah nonton pagelaran Bu Kesi jadi bintang tamu. Oh iya, Abimanyu Ranjab pas festival Dalang Indonesia. Niku tahun tahun 2008. Wonten ing Taman Budaya Yogyakarta. Betul. Mriko lakone Abimanyu Ranjab bar maju kula langsung ngeranjab Bu Kesi niku. Ngoten niku. Niku tasih pacaran apa sampun ini udah lah lali aku pacaran ora angel dibedakne marai. Lali wis suwi manahe ngono lho, Mbak. Ora ngono. Niki dawuh menapa Ibu? Ayo Bu Kesi. Kula Nggih no. aku ki ning kene iki mau tak trimo dadi penonton wae. Wong aku ki asline iki bengi iki menarik nyekseni sampean. Neksene piye? Lek mau arep kangen-kangenan karo Elisa.
kangen-kangenan karo Elisa. Ah iya, wong kangen kaya ngapa lek anggap kaya adikku ya anakku dhewe to Bu Kesi, Bu Kesi. Sing temanjem jenjem sakjroning sanubari tumrape aku ya tetep sampean ngono kuwi. Alah, gombal iki jujur-jujuran jujur ya. Bu. Suatu malam iku ya, asine iki arep tak buka. Pak Cahyo iku sare, ya. Ya. Tapi kok dalam tidurnya itu dia mengigau seperti ngimpi nglindur. Lindor. Pas ngimpi kuwi dhek iki ora sadar iki ngene iki lho El. Menyebut namamu. Oh, Elisa, nembang. Terus lagunya ditembangke selendang biru. Ayo. Yen kowe njaluk lebih kuwi. Niku. Oh. Pak Cahyo niku. Elisa no. Mending aku sing ngalih kaya ngono kuwi lho El. Waduh. Berarti dalam hatinya itu sebenarnya yang dipikirkan cuman kamu. Karena dia sangat mengidolakan oleh popularitas dan kecantikan kamu, apalagi kamu seorang dalang wanita yang sebentar lagi bergelar doktor. Padahal aku mergane dhek seneng ambek kowe apa? Mergo aku rasa dadi dokter. Aku tak manak wae papat ngono El. Nggih ampun ngaten. Nggih kan Pak Cahyo mungkin kalau udah terkenal, udah sukses apa namanya dalang terus duitnya akeh yang jenengan sekolah lagi dokter kan nggak apa? Iya, tadinya sebenarnya aku mau kuliah S3 untuk bergelar doktor karena itu diwajibkan dalam kampus untuk karir akademik. Tapi Pak Cahyo nggak boleh. S3 ya apa? Siluman-silumun selamat. Ngono itu bangga. Tenan aku ora oleh El. Mas Cahyo iku lek kondo karo aku piye? Pak, aku tak kuliah S3 ya. Ora usah. Sampean pinter gawe teh sing enak, kopi sing enak kanggo aku iki bagiku gelarmu melebihi gelar dokter kaya ngono. Oh, itulah yang namanya perempuan sejatinya ora kudu bergelar sing dhuwur-dhuwur. Ning ya gelare wong wedok iki iso bekti karo suami. Betul El, karena apa? Ternyata ketika saya amati itu dia nanti akan menjadi teman terindahku sepanjang hidupku. Jadi perjalanan paling panjang kebersamaanku itu ya mung karo dhek kuwi. Duh, Maria. Mula El, yen dheweke iki njorak-njarak sinden ayu kaya kae Silvi Kurmalasari itu loro-loro ngono lho El. Ngene lho, iki iso nggih contoh lho Mbak Elisa. Nggih. Tegese sampean sok yen wis winengku kakung. Nika nggen wong rabi lah mesti ana upacara mijiki. Tegese manten wedok ngresiki sukune manten kakung ya toh. Ya. Ana adat sungkeman tegese pancen seorang wanita walaupun menjadi sehebat apapun kudu wajib bekti karo guru laki. Guru laki. Jadi aja nganti ya sampean peh eksis sing lanang kon masak, ngono aja nganti. Oh, Mbah-mbah ngono aja. Kuwi nek nganggo adat miji iki to, sesuk aku ora nganggo lah liyane wae. Angel iki pancen biarane angel iki. Wonten. Nggih menika dawuh menapa, Pak? Nggih tambah anu apa kuwi adem pangkur Semarangan. Pangkur Semarangan. Ayo Pak Teguh digenderi. Oh Pak Tegah iki. Oh iya. Ayo kita bernostalgia ya. Iya, iya. Saya Tunjukkan pada netizen bahwa kita itu sebenarnya mesra. mesra. Ayo dhewe iki rukun rene apa-apane ya. Boten. Oke, Elisa dulu. Iya dulu no. ya. Ayo. No. Biasanya sih nomor 1 dulu. Ora apa-apa ki aku ngalah kok El. Oke. Minggar mingguring sesuk se bladegan saged istirahat riyen men diteruske karo Bu Sukesi Rahayu. Nggih angel nggih abot iki. Heeh. Kula duduk mriki. Mboten tegese iki nggih niku malah duduk. Istirahat. Nggih iki lho nggih baris iki lho maksudnya. Ayo nggih. Iya Bu.
Kecut nih Mbak Lisa, cingkoke Bu Kesi mang tirokne ngene iki. Ayo. Kalau salah ya mohon maaf ya Bu. Gak apa-apa, santai aja. Aku sama kamu tuh ngalah kok, Ler. Ngalah apa-apa nih tenan. Ini udah menghasilkan banyak sekali iki juta-jutaan nih pangkur semarangan Ibu Kesi. Lah iya, kowe iki dene gene nerokke, kowe iki lho dene gene nerokke cengkokku. Kok sepeser pun kowe ngado aku apa wae kok urung tau to, El. Lah kowe ora ngerti Bu Kesi. Le tanda terima kasih iki liwat aku ora sampean. Oh, lah iki masalahnya. Maksudnya ki Mbak Elisa WA aku ini aku menggunakan cengkoknya Bu Kesi. Terima kasih disampaikan kepada Bu Kesi ya Pak. Oke, aku ya ngono kuwi, ngono. Besok kapan waktu tak pengen apa Bu? Nanti tak jajak ke opo ngono sing jenengan seneng nopo? Yen kuwi iki sak ikhlasmu. Iya. Ya kowe kudu ngerti dhewe mbok sanggit dhewe. Aku lek diparingi apa-apa mesti gelem. Oh, Pemene iya. sing marangi karo adikku madu ora apa-apa. Aku madu. Madu aku racune. Ayo. Mbak, sampean Mbak. Elak tenan. Luar biasa tenan. Sing tok sing mangagem iki mike gawan jenengan apa mik Madangkara niki? Ini Madangkara punya. Aku arep takon bolak-balik kenapa nyandi biasanya nggawa mik dhewe kok ora nggawa? Enggak, karena emang dalam itu saya kalau itu ya evaluasi. Kalau dalam live streaming gini ada mic yang sudah di set itu udah bagus masuk ke live streaming. Jadi kalau kita masukin mic baru itu kadang masuk ke inputnya walaupun di monitor bagus tapi orang yang dengar di sana nggak bagus. Nah kalau sound Madangkara iki inputnya ke luar itu outputnya ke live streaming itu sangat-sangat bagus semua detail. Nah jadi aku esra masang mic. Wes iki genah. Ya sih njaluk imbuh iki, njaluk imbuh iki. Ayo wes. Neng apik kaya apa ngir streaming itu tidak bisa mengalahkan maestronya sound system Pak Marno. Ini sudah teruji Indosiar, Indomie apa-apa. Ayo nggih, jos kabeh. Jenengan sik krungu ning radio agama. Niku Pak Marno niku. Ayo tenan. Apik piat to, ayo. Yo, Bu Kesi. Yo. Nino. Mbak Lisa Kang Tum. Kang tumrap ning tanah Jawa. Terakhir bareng Bu Kesi karo Mbak Elisa. Iya. Agama agamen ngaji
luar biasa. Nyuwun tepuk tangan untuk mereka berdua. Wah, iso kompak ngono kuwi ya. Sempak tenan iki ya Pak ya. Kok iso sempak kompak ngono lho. Apa ya sempakku ya? Kompak tambahi Hah? semangat. Oh. Semangat dan kompak. Tambahi meneh Bu, sempak teles. Apa kuwi? Semangat kompak anti males. Waduh iya. Yeay, sempak Aku teles. padha karo tunggale sempak bolong. Apa? Heh? Apa ayo? Didondomi. Elisa, Beh aku iki kelingan dino iki kan hari ulang tahun KUD to. Iya, KUD iki kan nggono simpan pinjam. simpan pinjam. Asline aku iki dengan adanya KUD sing bengi iki lagi ulang tahun, aku sangat bersyukur marem banget. Ngelingi aku jadi dadi pegawai negeri. Iya. Mongko aku neng kampus pegawai iki diwajibkan lek ora ndek duit utawa ndek kebutuhan kudu pinjam neng koperasi. Iya. Aku karo Pak Cahyakun tadi duwe cerita sing rada apa ya istilahnya. Cerita sing Gak bisa dilupakan. nggak bisa dilupakan. Karena ketika itu Pak Cahyo itu baru manten anyar sama aku Oke, Sel. Ya. oke. Manten anyar, ekonominya sik durung stabil, mongko dhek lagi merangkak. Nah, lek arep dalang iki kan butuh peralatan wayang sing profesional. Ya kaya iki mau contohnya yang sound system kudu outputnya sing apik ya toh. Nah, zaman sama dhek ora ndek duit. Mula saking rasa sayangku, cintaku karo bojoku, aku harus berjuang dan berkorban. Bagaimanakah caranya? Caranya? Utang duit koperasi. Koperasi, solusinya. Nah, solusinya aku tak tuku 10 tahun, tak nggo tuku apa? Tuku sound system iki duit koperasi. Ngelingo iki sound system iki Hooper kae iki duit lek utang koperasi 10 tahun. Teko saiki gelangku urung balik. Ora apa-apa ora mung gelang karo koperasi sawahmu yo entek tak entekne kok. Banyak resikone rabi karo wong ganteng iki ngono kuwi. Lah iya Pak, mulane tak rewangi apa ya istilahnya pengorbananku kaya ngene iki ya pikiran sampai dadi wong lanang sing setia, aja aneh-aneh, aja ngalor ngidul. Heeh, Ya? ngalor ngidul ngetan Tenang bali ya. ngulan. Ayo. Gitu loh Ella Ya, ceritanya. ya, ternyata koperasi sangat berguna, Bermanfaat. berjasa ya. Termasuk S2 saya juga dari koperasi. Tadi mlebu S2 selawe yuto niku kula nggih pinjem koperasi. Nek mboten saged. Wong carane bayaran nyinden mung 150.000, 200.000 ya ora sedeng nggo mlebu S2. Ora sedeng, ora sedeng. Mergo koperasi somplem. Ternyata koperasi itu sangat menghidupi bagi semua warga masyarakat Indonesia. Ya. Jadi jangan takut, empun ragu-ragu penjenengan sedaya Pak. Utang koperasi mboten napa-napa. Ngoten nggih. Yang Cocok penting mboten? disaur. Ayo. Iya, disaur. Malah penting harus utang. Kalau nggak utang nanti nggak ada SHU. Oh, ya. iya. Tidak akan ada proses Iya. keuangan di koperasi Macet. itu. Ayo nggih. Yo, mawar kuning nggih. Ya. Top iki ya. Maka saya dipun aturaken mawar kuning Bu Kesi dan Mbak Elisa Urcarus. Yo.
kasih, elak tenan. Kan kula nyuwun prisa. Nembe swidak 5. Swidak 5, masyaallah. Mongko yen ngiblat Rasulullah kaya yuswane 63. Bu Warti wis entuk bonus 2 tahun. Muga-muga ora mung 2 tahun, yuswane nganti 70, 80, 90, 100 yen perlu kabeh menungso iki padha seda, Bu Warti sik sugeng piyambak. Ngoten niku. Arek dhewe. Nggih. Kula nyuwun berkahipun Budhe Warti. Nah, biasane jenengan niku napa ular kambang napa ningati. Kantun derek. Hah? Kantun derek. Napa? Oh, mara kangen. Oh nggih, niki adik-adik ini pengen sinau mara kangen. Oh. Jenengan ajeng direkam, mangke dilebetne teng TikTok. Ngoten niku. Ayo nggih. Menteri viral FYP. Ayo nggih, coba. Mangga Budhe Kyai le semeleh kaya ngono. Diparingi unjukan apa-apa ya ora kersa mung aku air putih. Ayo. Nah nggih. Mboten ngebir nggih Budhe nggih. Boten. Pertanyaanmu ya utluk ora Kyai sepuh tek ora. Tekse bir kita ngoten lho. Nggih. Lho Budhe. Jarwo. Watuk marahin. Salah ngomongane bir kok nggih ngono kuwi. Mboten napa-napa dem riyen nggih. Cuh, ayo. Jarwo tirta tirta wijir tengah kosong Sak breper kok putih. Menawa ya Mbak Tuti kaya sosok kesusupan Bu Warti ngene iki ya. Nitik kemayune iki lho jan luar biasa nggih. Jenengan anu mboten bingung Budhe ngagem mic sing tanpa kabel ngoten niku. Mboten. Pun biasa nggih. Nggih. Oh teng griya kathah ya. Mboten gadah. Mboten kathah. Oh nggih sampun nggih. Ning niki mangke rangkepe dereng lho nggih. Nggih. Nggih, sae sangat kowe dibacutne. Kula usul kalian Pak Bupati tahun ngajeng mangke jenengan mugi-mugi panjang yuswa sehat. Amin. Tahun ngajeng mangke bintang tamune tetep jenengan. Dados mangke enten sepanduke ngoten to. Wayang kulit hari jadi Kabupaten Madiun dalang Ki Cahyo Kuntadi ning cilik mawon, foto kula cilik mawon. Lajeng bintang tamu Niken Suwarti, ngoten nggih. Lajeng foto jenengan wageng ngoten maca SMA, nggih. Nggih. Ayo nggih ngono lho. Katon manut mawon. Nggih, leh manut pacake apa-apa. Bidane gelem kok. Ayo. Enggak Budhe ayo. Ngisor karo ana gemak ing aku jaga loro-loro anake jalali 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 jalali
Budhe Warti sangat luar biasa. Diastorien mengkipun Budhe Nun Sewu. Jenengan niku nyinden pertama niku kemutan mboten yuswa pinten? 7 dosa pinten nggih? Taune 70 nggih. Nggih. Sik lek tahun 70 lenggah sinden teng mriki napa teng pundi? Napa teng jedak diesel pundi niku? Pundi niku Budhe? Lenggahe nggih teng gong ngoten niki. Oh, jare teng ngarepe kendang buri gender ngoten barang. Oh riyen nggih, nggih. Jenengan nggih sempat ngalami ngoten niku riyen? Nggih, nggih namung setunggal jengil ngoten sindene. Jengil. Iya. Wis yaene jengil ayo nggih. Budhe Budhe nggih. Mboten namung sindene namung setunggal tok. Jengil napa ta Budhe? Terus setunggal jengil ngoten setunggal. Jengil. Oh, siji tok ngono to. Siji til ngono kaya jengil lho kaget aku ora. Nggih. Sindene mung siji sewengi nggih niku tok. Nggih. Masyaallah. Tek gending mawon niku. Heeh. Krawitan, kabur. Ku jejer Ngastina kabur. Nggih. Lek kayangan napa? Oke. Kawit. Kawit nggih ngoten niku. Wah, jan-jan. Nek Ndorowati krawitan. Krawitan ngoten. Nggih. Jenengan nggih tasik kemutan ngoten niku. Tesih. Lho, sayange wayang sakniki pun mboten nate metu karawitan nggih. Sing metu sakniki tragedi Talikotang. Dadi ngono nggih. Nggih. Terus akhirnya sinden lak diposisekke teng mriki. Teng sebelah dalang nih madepe mriki to, Budhe? Nggih. Riyen. Nggih. Nggih to era Orde Baru. Nggih. Ning madhep mriki terus akhirnya madhep teng penonton. Menggawe jenengan lebih nyaman di antara gamelan napa madhep mriki napa madhep penonton? Nyaman pundi jenengan? Nggih, nyaman ngeten niki. Madhep mriko. Oh, jenengan iso pamer ayu ngoten nggih. Ten saged ningali penonton niku lho. Oh, ngoten. Nggih saged menyapa kalih penonton. Nggih. Jan. Jenengan nun sewu, Mbah Gondo Buwono riyen nggih nate jenengan sinten? Natos. Masyaallah. Mbah Gondo Darman? Natos. Mulyanto. Oh, Pak Mulyanto nggih nate. Terus niku niku bapake Mbah Salam sinten? Mbah Marijan riyen piyambak nggih Mbah Marijan niku. Mbah Marijan niku. Nggih. Mongko jenengan masyaallah. Niku pun sedo sedanten lho Budhe niku. Pun. Nggih. Pun sedaya. Kula pujake jenengan sehat panjang umur. Amin. Amin ngoten niku nggih. Jan elok tenan nggih. Lek nun sewu dari kacamata seorang Mbah Warti menawi mirsani wayangan era sekarang kados Cahya Kuntadi ngeten pripun? Kirang pripun? Apa priye ngoten niku? Pun sae. Sae napa mawon? Nggih sae saestu kok. Sae. Nggih. Nggih, aduh lek ngelem. Mboten benjing dalu praina mboten jenengan? Kendel. Alhamdulillah, yen pancen kendel kula nggih kendel, istirahat teng dalem. Oh nggih. Sembah nuwun Budhe Warti sehat panjang umur, mugi-mugi mangke sanes wekdal saged pinanggih. Nggih. Bu Kesi tulung sing tanggal jenengan lak ngawi to? Mboten kula Madiun nggih. Oh, Madiun to nggih? Nggih. Oh, nggih bener Madiun. Oh, nggih leres. Lah nggih ler niku lho, bener ler. Mangke kajenge dipun hubungi kalian Bu Kesi menawi pas teng Ngawi napa Madiun jenengan mangke kajenge diaturi berkahi Budhe nggih. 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 Tarife pinten semalam ngeten nggih?
Kula niku kantun asale mbayari. Wah, Manut nggih. mawon. Kuwi lho, piyayi men awet. Apa kuwi anggene sugeng awet sehat ngono iki. Nrimo ing pandum. Nggih, mboten Dirungokne ngene sing nom-nom kuwi. Angger anu buka amplop arep mecucah-mecucu ora. Aduh ini ora tambah uang makan ngono ngono kuwi nggih. Ha iya Budi Warti alhamdulillah. Engko kan enek to Bu Kesi ning tanggal pira ngono enek engko pokoke cekake lek ketoke ngo Niken Salindri ra iso, Elisa ra iso engko ya Budi Warti ae. Ha iya nggih. Ganti Niken Suwarti. Wah. Lah nggih Mas sinten niku nopek niku Nggih. calang Niken Salindri mboten saged terakhir calang kula. Wah, nggih. Pancen jenengan pun irip-iripan kali Niken Salindri niku luar biasa. Jenengan manganu to mangke dangu-dangu penonton enten sing ngagem kaos niku fan berat Suwarti ngoten niku nggih nggih. Gambare mangke Al-Qur'an. Ha nggih. Men wong seneng ibadah ngoten lho tegese nggih. Sembah nuwun Budi Warti. Tenan lho Bu Kesi. Anu Budhe kagungan HP to, ngasta HP to? Hati. Gadah elek-elekan. Oh, nggih. Medsos, TikTok kagungan. Samsung kawak nih kalau. Oh, Samsul nggih. Oh. Samsul kawak. Nggih. Kartune merpati nika to, nggih. Nggih. Nggih, mari kajengi Bu Kesi matur tenan lho Bu Kesi. Ya, nggih. Tak kira ki anu Bu Warti khusus kangge dalang-dalang sing Pak Anom, Pak Anu ngoten niku. Mboten kula niku bunti sing betahne. Dadi pamene mung sak cahyokun tadi nggih kersa. Kersa Kula mboten nani nembung lak panitia to ingkang ngaturi jenengan. nggih. Kula wedi wae jenengan rawuh. Masyaallah Budi Warti ya ampun. Mendah kaya apa. Dalu menika kula semangat lemayangan mergo enten jenengan Budi. Oh nggih. Nggih, luar biasa. Kula sing dawuhi Pak Bupati piyambak. Masyaallah. Kalian Abah Kirun nalika dateng teng daleme Abah Kirun ruwatan nika. Oh, ngruwan jenengan. No, anu jenengan sing nyindeni ruwat lho maksude. Oh nggih. Nyindeni ruwat ngoten lho. Nggih, nyindeni ruwat Oh, masane. nggih, Pak Bupati matur nuwun sanget. Iki tegese nguri-uri nglestarekake ngoten niku lho nggih. Pak Bupati langsung dawuh nggih. Nggih. Lek ngundang jenengan pripun? Dik napa? Pripun lek ngendika Pak Bupati? Mengke nek longgar jenengan derek teng alun-alun. Oh nggih. Terus jenengan jawab pripun? Oh nggih matur nuwun Pak. Lho, kok ora digenahne tanggal pira mau matur nuwun piye to? Pun tanggal 17. Oh, nggih. Mboten biasane lek bintang tamu niku rawuhe nggih limbukan. Jenengan wit sore kok pun rawuh niki wau. Kudune lak disupoti kados klitik kluthuk. Jenengan nembang ing jero ngoten. Nggih. Nggih. Lah kula niku biasa. Nggih Bude, nggih luar biasa. Pokoke anu kula nyuwun dumateng Pak Bupati gandeng menika Piyayi Medion mangke setiap hari jadi ngoten niku Bu Warti menawi mugi-mugi tansah sehat selalu dihadirkan untuk menghiasi pagelaran wayang kulit di Kabupaten Madiun. Nggih. Apa iki mau no? Kok ngomahi pakulinan? Oh, merubah kebiasaan. Nggih. Kok beda dengan yang kemarin? Nah, niku lho, Pak. Ya biasanya gelandel lah. Nah, niku. Iya. Ora kaya wingi Ora kaya wingi uni ya. Apa ndika sampun tega. Ayo. Teganya. Ngono kuwi. agawe ruciteng gale
protes ben diulu Aji Mas ya no. Mesti kancane dipakakne ngono kuwi. Lah dhek njaluk mangke kula mau Mas, kula mau Mas. Ayo. Kancane nggih tameng parat ora. Ya nang Cahayu, sing sabar nduk. Suwit manuk si katan terowongan udan dadi rengu udan tangis keloyongan. Iya. Tembange sedih kaya ngono sampean sih iso mesem wis aku seneng wis tenan. Niki wae lho Pak, gelangan galau niki wae lho. Heeh, bener nduk. Aja nangis. Mboten. Tak lapi apa piye iki lek nek anduk. Lapi. Oh, miswan protes semburu. Sorry no. Mangga rengu diaturaken. Ya, mangga. Sajak ikatan rengu enten apa niku dene sampun dangu di kakak ngaten sakling jerbenten apa pancen sampun bosan
karyane Mbah Wangsa Subagyo Piyai Tulungagung seniman senior hebat sing nembangke ya murite Mbah Wangsa Subagyo ya bocah Tulungagung